sampean donga kabeh. Sampean donga kabeh. Ten jero ati sampean donga kabeh. Njaluk-njaluk. Wis gak ono sing iso ngatasi nek mboten Gusti Allah. Mboten sing saged, mboten sing saged sampean jaluki kejaba Gusti Allah. Mboten nentu sing saged sampean sambati kejaba Gusti Allah kali Kanjeng Nabi sing kersa maringi syafaat. Monggo atine sedaya konsentrasi wis lalekno liyane, lalekno liyane. Buan, buan teko hatimu sing elek-elek, buan. Percaya, percaya nek jerone hatimu mek ana Allah karo Rasulullah wis beres, masalahmu beres. Anakmu mene-mene beres. Selamat, sejahtera, dilindungi kabeh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampean urip di nggon sing gak cocok disebut nggon. Sampean iki dadi anggotane negara sing gak pantas disebut negara. Sampean iki dadi rakyate pemerintah sing gak pantas disebut pemerintah. Sampean iki dadi umate ulama kiai ustaz sing gak pantas disebut ulama kiai ustaz. Sampean gak duwe sapa-sapa, aku gak duwe sapa-sapa. Sampean kan aku men duwe Allah kali Rasulullah. Iso cok macem-macem po. Wis kare Allah karo Rasulullah, slamete negara iki nek kare iku tok. Wis ilangno sombong-sombong, ilangno cangkeman-cangkeman sing macem-macem. Mbondhik koran, mbondhik TV, mbondhik internet nek jero atimu dhewe leren ono ta. Leren ono nek gak diajar, kon sing gak diajar iki engko. Sing gak diajar. Aku gak tega. Aku gak tega ngelawan kabeh. Aku gak tega, ya Allah. Sampean sayang. Sing nglompok-nglompok ngeten iki sampean lindungi, ya Allah. Amin. Sing wis gak iso nangis sampean damel iso nangis, ya Allah. Amin.